Ojo kuwatir. Nek Pitang duwe janji karo awakmu bakal dirabi, bakal dinikah. Pasti keturusan. Tapi apa maneh? Betawi burung aman. Kok Ngono ta. saiki ngene. Apa? Awakmu mulya dhisik. Engko nek wis Betawi ku aman, bakal tak lamar, tak nikah. Temen ya, Iya. kan tadi janjine. Iya. Aku tak pamit. Ya, sing hati-hati. Taunono Windono. Sing jenenge Pitang ora bakal lali karo janji. Jomek bakal tak lamar, tak rabi. Nek Betawi wis aman teko kuwi. Wis. Kok tak kandhani. Lapo? Kok niki dadi putih sing barimin iki sing temen. Kurang temen ta aku. Lho kok pitung lho. Oh, nek iki temen asli. Iya. Aku kurang temen ta? Kurang temen ya apa? Breset to kandhani. Breset. Kon lho, awakmu lak sih wingi dikongkon bopo ya. Dikongkon ngebeki padasan. Tekene Kyai Barimin gowo Lah yo jelongup-jelongup kene ku yo ngono. Pokoknya itu. Iya. Oh, tak pikir tekan dhewe. Mbok pikir Ini pangane dong Dan apa kalian semuanya di perguruan ini? Nggih, Rayai Sarmin. Woi, kono breset. Kyai Barimin kasih. Kyai Sarmin. Karmen tukang mercon. Kok tak jodoh matamu. Sudah hafal persilatan. Oh, belum. Dulang bolak-balik kok dibulung. Ini entel beda. Sampeyan kira temen. Kok aku sih diarani kurang temen. Aja ngawur wis. Ya kowe iku sing goblok. Mau goblok. Sing jare goblok. Oh, aku. Coba tunjukkan jurus-jurus pencak silat yang sudah saya ajarkan kepada kamu. Coba. Aku bayang itu. Coba sih. Awak bawa yo. Ya. Kamu. Nah. Terus. Terus. Apa itu? Apa itu? Apa? Itu apa? Itu apa sakit ya? Iki nek pales yo napa? Murid loro goblok. Coba sekarang si Pitung berikan 1-2 gerakan biar dicontoh oleh bedikul ini. Oh, lho. Ini bisa dicontoh. Bisa dicontoh. Sekarang Bapak Guru gimana? Bapak Guru gimana? Itu tadi banyolan itu. Boten, kalau kepengin semerap Bapak Guru enggak. Kamu saya beri contoh Ya, 1-2 gerakan. oke. Masih aku wis tuwek delok. Iya. Hos!
Kok nguntir ke apa sih, Rek? Iki temen iki. Dadi guru ya, Rek. Kita kan dagelan. Gimana? Pak Yai? Gimana? Ya, lihat ya. Oke. Hai. Hut. Hai. Hut, hut. Ah. Hut, hut, hut. Hai. Hut. Kok gak baca lagi? Dadi guru goblok. Nek pas dadi dagelan iku gak salah. Seneni Dayak itu. Gun aku banyak seneni Dayak. Coba Warno dan Aris tenang sebentar. Oh ya. Saya mau bicara sama Cibitung. Cibitung, Ya, Yai. sudah 40 hari kamu melakukan ritual hidup dalam mati, mati dalam hidup. Sudah saya sampaikan kepada kamu, sudah saya wejankan ilmu pamungkas untuk kamu. Ingat, lakukan kesabaran kepada siapa saja. Kamu harus sabar. Jangan sampai kamu bertengkar atau tarung dengan siapa saja, terkecuali dengan keadaan terpaksa. 1, 2. Ingat, sekarang kamu saya persilahkan pulang. Tapi dengan catatan, dari perguruan ini sampai rumahmu tidak boleh mampir kemana saja, harus langsung sampai rumah. Yang ketiga, ini pesan yang paling rahasia. Ini rahasiamu, Cibitung. Walaupun kamu sudah mati, tapi kalau kamu disiram dengan bunga macan kera, kamu akan bisa hidup kembali. Tapi ini rahasia, jangan sampai dibicarakan kepada siapa saja, terkecuali istrimu Rafi'ah. Mengerti? Mengerti ya. Sekarang ucapkan bismillah, berangkatlah pulang nak kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Bagus, selamat nak. Saya permisi ya. Silakan. Aris, Warno, sudah gitu ya. Oke, hati-hati ya. Aduh, aduh, aduh. Ngomong kata apa? Bola-bola, apa? Aris, Warno, ayo mempersiapkan sholat ke belakang. Oh ya, Yuk. siap. Siap. Monggo. Macane desa Betawi lantur saleh durleh lantur saleh.
Iya wae kula seneng. Dipercaya mare Beos Yolondo. Urip enak sembayang keturutan Dona iki Tekromo iki tak kei kepercayaan tak kongkon njogo wong tani-tani de penghasilane iki kudu iso setor nang ngene lho. Jebule aduh kano kabare. Da iki repot. Iki gawe waduh soro apa ini. Loh. Gusti enak sampeyan. Apa, Gus? Tak kepercaya sampeyan. Takon ngalor ngidul nguwatno anu wong tani-tani sing gone desa-desa iku. Sing panenan kon nglumpuk di kabare. Mangkane iku, Gus. Sing tak gawa kabar iki kabar ketiwasan, Gus. Loh. Kabar ketiwasan iki apa, Mo? Ngomong terus terang mari lantur saleh. Gus, lantur saleh. Kabar sing tak gawa iki wong tani, wong desa. Iya. Biasae setor kabeh. Tapi mulai wingi-winginane iki setor dibatasi. Kak kabeh, Gus. Lho sampean iki yo. Carane sampean iki nek setor iki gak kaya biasa lah diomongi dae. Wes gak kurang-kurang, Gus. Aku ngomong nang wong tani, wong desa. Iki aku takon karo sampeyan. Apa sebabe wong tani-tani iki gak genep oleh setor? Sebabe ana sing mbadekani, Gus. Lho ana sing mimpin. Ana sing madekani. Sopo dae? Arek nom-noman jenenge Pitung, Gus. Arek nom-noman jenenge Pitung. Ngene. Ayo awake dhewe aja lapor nang ngene Kang Sinelo. Apa sebab ya wong tani-tani iki gak iso setor kaya biasa. Ana sing padekani yo Pitung. Nek wis lapor jelas e. Jelas dikowo nang ngene Kang Sinelo. Jelas dibroneng tak ya. Ngono aku. Awakmu bare aku waduh iso keturutan mangan enak. Oma sun-sun telu. Bener, Gus. Keluarga podo penak. Yo, Oleh teko sapa? Turle lantur. Sare. Aja kesuwe ayo. ayo, Gus. Sulap. Ya. Lari siap rapi. Kita sebagai pasukan
tentara Nederland harus bisa memberi pemandangan yang bagus dalam baris berbaris. Mohon maaf, Kapten. Ini Mohon maaf. Ini ada tentaranya yang kena tumor. siapa kamu namanya? Namanya saya Wanto. Van der Po. Wanto. Iya. Ini tidak ada logonya ini. Itu perut kamu terlalu besar, terlalu banyak makan. Saya makan itu orang yang ribut. Buden. Apa buden? Buden anak kebu. Sekarang kita menanti Jenderal Van der Hoek. Ya. Dia akan memberikan instruksi. Soldat, Yap, Kapten. siap. Yap. Hormat pada Jenderal Van der Hoek. Hormat. Siap. Aduh, bedilmu lebih baik. Ini balik, bedilmu ini balik jengkol kelatok ya. Maaf. Siap. Silakan Jenderal. Dan Kapiten, Siap. Siap. en Saudara Jemblum, en kamu orang berlatih baris berbaris, bagaimana hasilnya? Baik, Baik apa? tidak kenceng. Ah! Jangan bergurau. Saya tidak bergurau. Kan untuk begini. Van de Kook, Van der Van der Kook. Hoek. Van der Kook. Van de Kook. Van der Kook. Ini ojo angel-angel. Yang terpaya di Batavia, Yes. andai kata en kamu orang Yes. bicara celometan, Yes. tembak mata ye bongkoyo. Oh. Belum. Aduh, abot banget ini. Van der Kook. Saya tembak masih melongo. Jenderal. Jenderal. Maaf, Jenderal. En kamu orang macam-macam en ide, mau kubunuh saat ini juga? No. Silakan bunuh. Bagus. No itu apa? No. No itu apa? Kalau Goblok. No itu tidak. urung nunggu takok. Kapiten bersama saudara semuanya, Siap, Jenderal. gimana kabarnya Bapak Lanjur Saleh untuk menunaikan tugasnya menarik adanya hasil panen-panen di Betawi? Ini Jenderal Van der Hoek. Baik, Untuk saat ini kita sedang menunggu Bapak. Bapak Lanjur Saleh bersama Bapak Kromo, gimana hasilnya? Orang Tribun sudah menyetorkan adanya hasil panen, padi, singkong dan segalanya. Iya dong. Sampean ngomong. Mas sampean itu gak puas, aku sendiri. Saya. Mono aku. Diam! Andai kata Jenderal Van der Kook bicara, oh ya bicara, jangan macam.
Nanti kamu tak batek intil-intilmu. Wong iku aja prometan. Hei, Sing temen dene. bareng rengkok. Oh iya, kok iki ngono ta yo. Lah, iki lantu. Kok tertawa? Maksudmu gimana tertawa? Huh? Lah kaya situr saleh. Loh, Oh, maaf. ngomong, Bapak bicara terus terang gimana kabarnya? Kamu orang untuk menarik adanya orang-orang pribumi yang sedang panen. Toh, kabar sing tak gawe kabar ketiwasan yo. Kok bisa begitu, Bapak? Biasa wong desa, wong tani setor guldo. Tapi mulai ket winginane kabeh gak gelem setor. Mokong sebab ana sing mandekani to. Bapak Kromo, jangan bicara sembarangan. Separuh bisa menyetorkan, separuh tidak ada pelengannya. Siapa? Arek nom-noman to sing jenenge Pitung. Pitung! To. Perjomas anjing Jawa. Pitung to. Iki sing alang-alangnya awake dhewe nyambut gawe bebarengan bareng wong ini. Iki tak omongi kakene. Aku akhir diri yo kae. Iki aku lapor bareng awak. Bapak Lanjur Saleh bersama Bapak Kromo. Ya. Ike ndak mau tahu. Kamu orang harus bisa menangkap adanya si Pitung. Oh, ya, bos babakan Pitung ku pasrah awake dhewe. Awak dhewe ya. Aja aku kowe. Nang ngene omahe iki. Pitung dijogo. Ngono. Oh, bos. Toh, aku jalu pamit to ya. Betul. Go. Kamu orang semuanya dengar sendiri bahwa mulai saat ini orang pribumi anjing Jawa berdomak tidak mau menyetorkan adanya hasil panen. Tapi Jenderal, jangan percaya begitu saja sama orang-orang Jawa. Kita sudah gaji mereka tinggi. Betul. Kita harus tetap mengawasi itu orang-orang Jawa. Alangkah baiknya intai. Siap, Jenderal. Siap, Jenderal. Apa ya? Perjomas orang tribu. Ku beri kesempatan waktu 3 hari. Andai kata tidak ada menyetorkan hasil panen, akan kurombak Betawi. Duwe tangga ngene iki ya ayo disyukur wae. Lah kok tanggamu sik akeh denare. Lho, pokoke seru. Nek wali aku metu tanggaku ki malah metu. Oh, ngono. Tapi aku kan koyo kemek. Iki. Nek gak tuan-tuane arek-arek gak mungkin. Iki gak aku ngendeng. Mawat ki arek-arek. Dirono kok kamu sini golek gede. Karena gede aku lagi leleh pindahku. Mesti kok gak terima ki arek-arek. Aku kate geger wong ayu men mungkin mendeli ya kabeh. Oleh apaan iki ditunggu sing duwe omah kok. Bojoku melok kawane obah ya. No pawang arek. Saiki aku dituno pawang. Ngene lho, Aku iki
gak ngomong itu gak pantes. Ngomong itu bolak-balik ke awakmu. Nangis, meneng, jupute ngono, kok ngowang. Ki mbok pikir ngopo? Ini lho Bang. Wong aku mama karo Bang Pitung ki. Jagale cinta. Ya iya, Gale biasane bojone cinta itu kan ditunggu. ya iya. Ngaji upama kerja kan mulai. Jadi Bang Pitung ku ninggal aku kuwi lho kowe wis gak kangen aku kaya apa. Ngene lho. Wong lanang iku masih metu adoyo apa? Gak ono wong lanang gak kangen karo wong wedok. Pitung kok menawa nyambut gawe durung oleh kaya akeh. Terus mulai gak wani mulai. Aku buku yang tak Ngene lho. gak wani mulai. Bukan masalah oleh aku kamu terus. Bang Pitung iki justru karo londo. Lah kan kuwi nek Bang Pitung iki diuber-uber karo Londo, kan ngerti masalah itu. Ya makanya aku ki yo ngono. Umpama tak lini Bang Pitung iki keluar karo londo. Tapi jenenge wong wis yo kangen lho. Awakmu ya kangen. Kangen wong jenenge Bos. Ya iya apa maneh Pitung gak seneng ngono. Setia sayang karo Ya aku. ya iya ya nek tangga-tangga mung gak ngene, Pitung mung gak ngene. Tapi yo balik maneh. Nek awakmu iku dadi wong wedok, bojomu metu ya ndonga sing gedhe supaya bojomu sak tingkah lakune iku selamat oleh rezeki sing akeh lan barokah ngono lho. Kok sampean kandhani wong jenenge bojo. Ora perlu diketok-ketokno lawat iki ngomong marang sing kuwasa bojo iki selamat ing dalan sing halal barokah kan. Tapi lah apa maneh. Biyen iku lek londo nemone gak koyo ngene Bang Pitung. Iki londo tambah kuwi tambah kurang ajar. Cara raya karo apa sing syukur ana ing bumi Jawa kene. Dingkala wisno. Mungkin ngene lho. Nek menurut aku pribadi, Pitung ku ana sing ngomong jare Pitung iku nakal. Ana sing ngomong nek Pitung iku awake ketul sak padha-padane urip. Mergo sing dicolong Bang Pitung ki bondone wong londo. Tuan sana, rentenir, iki gek tunggal. Hah? Iki omong yo golek Bang Pitung iki. Iki antake bumi. Sapa ade, Bung? Lho, sampean simpen sampean sinten? Aku adalah aku. Oh. Kenalaken kula. Saras 88. Wah. Monggo pinara. Apa bener iki omahe Pitung? Kleser. Loh, Aja gubui karek. sampeyan ngomong 2 kilometer. Oh. Tak baca. Wah, repot Lho, musuh. sapa jeneng sampeyan? Jenang kaki muak. Iki ngunu sedekah kaya jenang sih. Sing ana renggina. Hei. Reng jebe ngocak menjo tos. Oh, ketok. Hei. Aduh, jenang. Jare jenang sampeyan setan, Pak. Loh. Bolot lemet. Kene lho, sampai niku demuruan. Aduh, campuran iya. Campuran tak ya. Oh, Madura. Sing keliling dodol lampu. Kadang-kadang Madura, kadang-kadang Jago. Oh, iki Madura dodol lampu. Oh, campuran. Jeneng-jeneng tak ya. Oh, jeneng. Sampeyan ngomong, Kak. Aku iki wong Jawa. Sampeyan nek ngomong jeneng aku ya ngerti. Jeneng sampean Jenengku Cekak. sepot. Cekak. Kak, ini Kak. Duh. Lah malah aku dulur tuwa maksudku. Iya ngomong. Aduh, cowok guyu ya. Lah, pajak bedino kok petuk cek guyu kan gaplek. Podong nyembane aku. Buka.
Jeneng. Oh. Jenengku Putih. Jenenge meletet, Gus. Meletet matamu kuwi. Bacok ikhlasmu pindah nang bumi. Nggih. Ngalang ya. Jeneng sampean Macan desa Betawi ta ya. oh macan desa betul. Curle. Lancur sawet. Kak kaya arek berkecil. Curan. Jek lancuran. Kaya ngafal titik. Aku takon sampean. Nah, sampean takon apa, Kak? Ngomong sing terus terang. Iya, tau Ndak tak. ane ditutup-tutup iki ya. Nah, kan tutup. Mati tung. Nah, Wong edo kano mata ka ono apa cek. ka ono ka temen ka ono Nek ana ngomong ngono ka ono ngomong ka ono. ka ono ta ka ono ka tau men Gak ada ka ono iki bojone. bojone pitu Rabi'ah Rada jedek iki. Kene kita pitu sing apik, aku iki wong wedok ditinggal wong lanang ngesanno. Gus, bojone asu, Gus. Asu kakekmu. Ayu ta yo. Ayu. Ngomong kilometer bacok tadi gawe. ayo repot bojo peletong Cok cemang ta yo. Sampian bojone. omongan Nggih, kula bojo. Jenengan sinten? Lancur salah. Wong ngomong jenenge kok sampe dawane kaya ngono. Do ciriwanti ta yo. Wong ewon ku mati. Dorme coke ulan ijo wis carane. Siapa? Di paribasan. Sampeyan ana perlu apa goleki Bang? Di dole pitung. Nek pitung ga ono, sampeyan ayo nyambut gawe bebarengan parek lodo. Enak pun. Ah, bener Gus. Walah, timbana sampean iki kirike londo. Lho. Dudu ere. Asum. Apa Gus? Nah bener sih kirike londo. bener ambek ketenge londo do wedi-wedi Sampeyan Madura. Madura ta ya. Uripe nang ndi? Uripe yo kok Jawa ta. Nang Indonesia kan. Kok sampeyan nganti mbelani wong londo? Do nyambut gawe bareng lodo ku enak. Enake opo? Aduh, bayaran yo gede. Digawene omah tukokno motor. Duh, mangane enak pendino. Gak kekurangan duit mlaku sak mlaku enak. Tapi sampeyan dodol bangsa sampean. Ancek-ancek gegere wong Jawa. Wancate kekire wong Jawa ki opo? Sampeyan iso mangan enak. Delokan wong Jawa mangane telo, iku lek ono. Lek gak ono mangan sego karak pirang-pirang dino. Tuh. Tak pikir babakan arek-arek liyane. Sing penting keluargaku enak, aku enak ta ya. Dadi dodol bangsamu kanggo ngedekno gembungmu. Ngene. Bojone pitung ta ya. Aku rapi. Aku gak kakek ngomong iki sing baku wae. Yo. Kon melok nyambut gawe bareng. Enak. Nek gak gelem kon tak paksa ta ya. Tak palang patiku mbelani wong Jawa ora setuju melok kirike londo. Nek sampe sampeyan bengong-bengong. Adek wong siji kaloro. Atis. ya jenenge
Kok kene iki ana aku ambek pitung sing wedok dolane. Sing wedok rapi aku gawa aku kate gak njaluk tulung, Pak. Macan desa Betawi. Durle. Lantur. Ah, salah ngomong lanjut saleh. Iki koyo Merem sampeyan. waduh ya apa itu? Kerapian digawa lancur saleh. Waalaikumsalam. Jadi sampean kok bingung kabeh lah. Wong pitung. Piye, Pak? Kon metu teko omah pamitan bojomu nyambut gawe tak pamitan minggat. Aku wis ngomong nang nggone Rabi'ah, Heeh. nek aku iki budal meguru. Oh, budal meguru. Tapi kan duwe tanggung jawab, Kang. Bojomu ndek omah ngenteni. Bota-bote aku kepengin numpas wong Londo sakjeroning Batavia kene, aku arek Betawi, Pak. Gak nrimano nek ana wong Londo wani incak-incak masyarakat Betawi. Tapi carane gak ngono, Kang. Nek awakmu jek bujang apik ae. Rene awakmu iku wis duwe tanggungan ya duwe bojo. Elmu iki didoleki karo mlaku. Ngono lho. Lah, Rabi'ah saiki nang ndi? Nah, mangkane iki sadurunge aku gelem ngelono awakmu, mergo dinane iki Rabi'ah digawa lancur saleh nang tangsine Londo. Digawa lancur saleh. Iya, Salahe opo Rabi'ah nganti digawa nang nggone tangsi, Pak? Rabi'ah gak salah, sing salah awakmu. Awakmu gak nggo omah, lancur saleh sak kancane teko ndeleki awakmu. Awakmu gak ono sing ditaruh bojomu Rabi'ah tidak nyambut gawe bebarengan karo Londo. Bojomu nolak gak gelem. Sat. Lancur saleh wani nggawa bojoku. Iya, Gak lego, gak lilo. iya terus karo Lancur saleh kudu mati saka tanganku. Wani njogo bojoku teko. padha ambek karepmu. Nek ngono aku titip omah kene, aku tak budal goleki Rabi'ah. Ngono aku. Hati-hati to. Oh, alah. Bacot. Duwe bojo sitok ayu rupane. Saiki digawa lancur saleh. Nang tangsine Londo butuhe. Tidak nyambut gawe bebareng. Ning aku ngerti. Sajane kudu karep go Rabi'ah karo jeneng pitung. Tung, aja kuwatir, omahmu tak kunci tak tutno teko. Papa udah wek, tak bisa jalan-jalan kayak lu. Hanya Papa udah warak kan. Udah warak lihat Wolaupo. Wolaupo itu bojoku ah. Oh, mangan yo ngono. Kok durung mangan kok beli betahe. Bunine bokok. Oh, iya ta, Pak. Wong olip cancane mung sawang sinawang ketoke soge akeh utang ana Mekar ana Sarian kenyat aja cembelut ae lah. Lho sampean sing utang kaya
bayar-bayar dhewe aku ora ero dawane kok. Lho kan kanggo lu, makan lu, badok-badok lu. Masa lu sudah peko no? Mangan gak mangane wong wedok iku apa jare wong lanang. Lah utaran wong lanang lho terus. Hanya lu Cino dari mana? Oh? Suaramu kok kayak Madura. Cinaku ku campuran, separuh Cina, separuh Madura. Oh, Cino Bangka, oh. Iya. Ya jangan malah-malah terus. Betawi ini sudah masalahnya sudah kompleks, tidak bisa kondusif seperti dulu lagi, oh. Lah makanya kamu jangan gitu. Lah iya. Gue mau ngomong sama lu laupo bojone gue. Betawi sekarang tidak aman lagi. Hanya orang apa itu ondo apa? Oh, orang londo. Bikin resah orang-orang kampung Betawi ya. Mbok. Londo iku ana sing digoleki. Ora awake dhewe gak usah melu-melu. Kowe sudah melu, kowe. Ayo, apa? Oh. Aduh, bagus sekali, oh. Cik Mary, Iya, baik-baik. Lu dari mana? aku teko omah. Oma. Oh, dari Oma mau ke sini. Iya. Mau cari tumbal. Ini tumbal ini, bagus ini. Kok? Cik Mary kan bojo sampean kok. Iyalah, lau kowe. Kok iso ditumbalno ya? Kowe sudah mblenek, oh. Sepel. Ayo ada apa? Sini oh, ada tamu. Takon ana perlu apa? Hah? Lu awu. Tak ngerti alu wo. Ngadeko. Ada apa lu sini ya? Apa itu? Ngene kok. Iya. Tujuh aku mrene iki kan sampean tonggoku. Hah? Tonggoku. Ya kan? Tonggo? Iya. Oh iya, kita mau di. Omahku kan cedek ambek sampean. Iya. Tujuh aku mrene ku kepingin pamit. Mergo aku wis gak manggon nang ngene kene, aku budal numpas wong Londo sakjeroning Batavia kene. Oh, tak dungakno menang kan, tak dungakno menang. Aduh bantel suaramu bantel nang kene oh. Lah, engko lek ana Londo, wani mrene nakokno nang di Sipitung, sampean jawab gak ono soalnya aku budal. Oh kalau ada Londo kesini tanya si Pitung bilang sudah pergi. Ya. Oe. Ngono ya. Aku tak budal berjuang, tolong rewang ana donga-donga. Oe. Lu tadi kelungu. Pitung tadi bilang apa? Kalau ada Londo sini, suruh kasih tahu Londo di mana Pitung berada, oh. Begitu ya? Hah? Di mana lu? Ngomong Pitung tadi di mana? Gak boleh ngomong gara-gara ini loh. Sampeyan kok tadi panitia sih. Gue disuruh pakai panitia, nanti ada bonus. Jangan duduk aja nanti udunen. Berdiri. Hanya, ini ada orang rombongan mau bancaan oh kesini oh. Nah, diundang kedulen. Pendulen. Berkate kok enak. Hanya banyak orang mau apa ini? Apa benar NJ yang bernama Ko Acong? Hah? Ko Acong? Ngomong apa orang ini oh? Gua gak krungu aku. Oe kacong. Ini bola opo, bojone oe. Ini apa pakai bilu-bilu kayak gendelo nih siapa oh? Perwakilan yang memegang kekuasaan di tanah Jawa. Oh, namanya Ek. Uja, Pak Ek mau kesini mau cari apa? Bukan nama Ek. Tadi ngomongnya Ek. Ek Van Holzen. Oh. Apa? Translator. Namanya ya oe mau cari apa? Tanya. Jangan sama orang. Londone sing sitok sume. Ini Londo apa ini? Kayak Doraemon ini. Londo warung kreteng. Kopral Wico.
Tanya dia. Ojo kuwatir, tenang. Anak ada londo kok ireng ini, londo apa ini? Mari kecemplung. Ini londo golga ini. Cangkemmu aja ngomong kayak Ada apa Tuan? Begini, siapa itu Pak Kalong? Oh, bukan kalong, Siapa? karon. Katong lah. Karo sego ta yo. Aku pernah begini tapi gak toto ya. Ya, satu tuh, wih. Entong. Ngomong aja langsung Pak, tidak sungkan-sungkan. Terus N Ah, N N N N. N. Oh ya, Ini londo cacingan no ini langsung ngomong. maka nanen kakek Cong. en. ya. Ah, Bu, londo bodoh ini londo ini. Pol, paling sekolah gak tau munggah. Bisa kacau. Ya Pak Ban, Mau tanya, ngomong apa Pak Ban? apa ya tahu itu yang namanya si Pitung? Cipitung, oh tahu Cipitung, orangnya gagah ganteng. Tahu Berarti ye orang. sekarang Ya. tahu di mana itu keberadaan si Pitung. Oh, tak tahu, tak tahu Cipitung tak pernah kesini ya. Tak pernah kesini. Tak pernah kesini Pak. Tuan Kacong, Sumpah walau jingker melungker. kalau iya bisa kerjasama dengan Netherlands, bisnis ye bakalan kita bantu. Oh tidak bohong tak iya. Loh ketularan wong iku. Oh tidak bohong. Oh jujur. Tapi kalau ye tidak mau berterus terang, ye bakal bunuh. Oh jangan jahat hati orang, jangan jahat. Nek Ya. kadun ngaku do, bro nengai do. Tak tahu saya, sumpah tidak tahu tuh di mana Pitung berada. Kacong, sekali lagi tanya, serahkan itu si Pitung. Saya bukan bapaknya, saya nggak Kamu tahu. nggak mau? Nggak tahu. Ngaku ya? Mati. Kamu juga. Lu ikut oe. Ayo mati di dalam. Kita tidak bisa tinggal diam dengan itu orang-orang yang berani kerjasama sama. Betul, betul Kapten. Bila perlu kita habisi. Gimana? Kita kejar itu si Sekarang Pitung. juga kita tetap harus kejar itu. Oke, ayo. Papa sama mama gak ada. Terus aku sama siapa? Pateni karo londo. Dipateni karo londo. Iya, nah terus aku ya apa iki sama sebagai wong lanang. Ya wis aja kuwatir, Dik. Pitang bakal gak trimo, bakal tak bales londo, tak brantasi, Dik. Ayo, Dik. Ngajar kan Dur Saleh. Bidak ra ya apa matane aku mat brontang sini londo iki lho. Wong Jawa sing keblinger. Awakmu iki sapa? Dan kamu turun terus saya. Durung. Dan saya Londo. Londo tak kok kene bosong lapar.
Londo ku areken mangan. Dan kamu wong wedok, kamu kenapa sendiri di sini? Memangnya kamu tidak takut saya perkosa, Ya wong wetengmu sakmono gedene tak jejak kaya glempang. Ki awakmu ki lak ya londo. Yes. Sing ngongkon londo nggawa aku lancur sari kok malah takon aku laponan kene kok kurang gawe lambemu takon iku lho. Saya wis eru. Terus kenapa kamu hanya melamun-melamun saja? Apakah ada yang kamu pikirkan, ha? Apa? Mateni londo ngusir teko kene nang minggat nang ngene Batavia. Jadi kamu kepengen mateni Londo? Ya. Mateni aku nanti buyar. Ayo ndang, mateni no. Kenan awakmu. Loh. Ya kok. En Eke menir Tuan Jenderal Van der Kolk. Yes, Tuan Menir Jenderal Van der Kolk. Mengapa kamu bicara kok? Itu biar kita akrab and biar kita bisa berguru. God. God itu apa ya? God karen iki lho. Good. Del. Sana kamu. And saya mau ke sana memang. Ini capek ini. Kamu sini. Kapitan di situ. Diam. Menghadap ke sana. Tidak boleh ambekan. Cukup. Dan kamu orang ingin tanya. Wanita cantik. Betul. Punya nama siapa? Aku Rafi. Rafia. Betulkah kamu istri dari Pitung? Ya, aku istri Pak Pitung. Mulai saat ini hidupmu akan kubahagiakan di alam semesta. Apalagi Betawi, pemerintahan di bawah Menir Jenderal Van der Kolk. Janjine wong kurang ajar. Eling teko nang ngene ndak janjimu apa? Mulyakno wong Jawa. Ngenakno wong Jawa. Nyatane kon mlebu ning Jawa ngerusak Indonesia. Berdomas persetan en kamu orang. Mulai saat ini en kamu orang dalam cengkeraman VOC. Betul. Terus apa mbok pikir nek aku dicekel nang kene aku wedi? Wong wedok. Mau lari kemana? Mau lari kemana? Maka saat ini akan kubuka dalam hatiku detak jantungku jam menunjukkan aku cinta sama engkau orang. Bung, diam. Dasare apa cinta karo aku? Engkau orang daripada mempunyai suami Bitung, lebih baik Van der Kolk penguasa Betawi. Minta apapun saja andai kata kau mau menerima atas cinta Van der Kolk. Cintaku mati kanggo Bang Pitung. Mas yo Bang Pitung gak duwe. Tapi atine Bang Pitung bersih, bela karo wong Jawa. Ora peduli awake diuber-uber karo Londo. Rafia! Kamu orang jangan membuat Van der Kolk marah. Umurmu dan hidupmu di ujung pistol dari orang-orangku semua. Maka dari itu, ayo terima cinta Van der Kolk. Luwe becik kelangan nyawa timbang ladene tresnamu. Kamu orang, kamu bener apa? Apanya? Bener kalau dia tidak mau menerima cintanya Van der Kolk. Yang bayar kamu siapa? Bos Didi. Rafia, pikir-pikir dahulu. Yes. Kita beri waktu 10 menit. Ya? Soldat semuanya, Kapiten jaga Rafia.
Kamu Rabi'ah? Rabi'ah jenenge. Rabi'ah. Rabi'ah. Jangan khawatir, kamu aman di sini karena saya jaga ya. Pingin aman kamu jaga. Iya. Aku oleh njaluk tolong. Jaluk tolong apa? Pintu masuk endi? Pintu masuk saya Rene kunci. mau lho. Saya kunci. Alah, mbok kuncine kekno aku. Tidak boleh ya, itu nanti kamu melayu. Saya dilokno karo Jenderal Van de Kop. Ngono kok jarine aman yo gak aman wong dijogo karo. Tujuan kami di sini adalah mengamankan kamu. Des. Dan saya mau istirahat. Istirahat toh. Emang kenapa kamu mau merayu saya? Sorry, gua bukan cowok murahan. Oh. Gua mau istirahat dulu ah. Kayak duduk tipe ku jemblong ngene iki. Kita mau istirahat dulu. Ya, Wah, kanan dindi. capek ini ya. Hawanya dingin sekali. Ayo, Dastur. Dulu kalau Dastur. Sampai pagi jangan dibangunkan. Ya. Hei! Kamu orang kusuruh apa? Saya tadi menjaga Siti Nurbaya. Siti Nurbaya, Rabi'ah. Rabi'ah. Sekarang kemana? Sekarang Rabi'ah kemana? Kemana Rabi'ah? Goblok! Saya tidak roh. Kamu? Tiga sudah jaga dengan baik Pak Jenderal. Tapi kenyataan? Bilang Tolol! Kamu? Ya, apa Jenderal? Jangan tidur aja. Saya tadi nggak tidur. Saya tadi mek keturun. Sama juga. Masalah Rabi'ah tadi di sini. Tapi sekarang nggak ada. Nggak tahu. Kejar! Kejar! Rabi'ah, Bitung, kamu orang jangan menentang adanya pemerintahan VOC. Akan kumunuskan semuanya. pancen nyambut ae ngerewang-rewang londo urip saiki enak wong urip donya sing digoleki enak lan kepenak nek wong Jawa wong desa gak gelem nyambut ae bareng jelas keliru mangkane uripe melarat. Satu parat. Sing berjuang aku sing dobrak londo iku aku.
tak wani awakmu barek lancur saleh gowo bojoku nanggone tangsi. Si Pitung, pancen wis tak niati, tak kajati. Bojomu mek Gus lancur saleh. Nek kene tak petung saronapi nyambut ae bebarengan barek londo. Jelas awakmu gak uripe melarat gak soro. Mancik gunung bumi Batavia. Aku arek Betawi. Si Pitung tidak akan berani berlutut di hadapan Belanda. Sampai kapanpun Londo bakal tak goroh gulune, termasuk awakmu. Si Pitung, omong aku sing pungkasan. Ayo nyambut ae bareng mbek londo. Uripmu bakal enak. Nek gulune si Pitung gorong gleceren, gak bakal si Pitung kerja barek wong Londo. Balekno bojoku mumpung durung tumekaning pati sawo tangan. Iso bojomu balik nang tanganmu. Nek wis kebrundung sirahe kromo. Tak wujudno dina iki gemblundung siramu ning Bantol. Mati. Kromo tumekaning pati, lancur saleh. Maju ana ing papan panggonan kene. Ayo, mati sawo tangan. Sumbar macane desa Betawi lancur saleh. Bidak matamu sing duweni perkara nanggone kene ya aku Pitung, arek Betawi. Laput dadak bojoku kok gawa. Sebab gak gelem manut opo dadi karepani lancur saleh. Pitung, nek kene tak elingno aja mbok terus-terusno. On mateni mare anak muridku utawa anak bapak. Lancur saleh. Si Pitung gak bakal trimo nek wong Londo sik mancik nang ngone bumi Batavia. Lho. Gak trimo nek Londo mancik Nusantara Jawa. Para petani hasil panene direbut, gak dibayar, diperes tenagane. Gawe gedhekno weteng-wetengmu kap. Mulakno awakmu manut barek. Nyambut gawe barek. Piose enak uripmu, mangan enak, digawe omah, ditukono montor. Uripmu penak. Urip enak ngatut Londo, karepmu ngono. Lho padha ngenyek. Si Pitung gak gelem ngathok barek Londo. Wani marek Apamu senawati. Kromo karo lancur saleh wis mati saka tanganku. Ayo. Karib kerek-kerek Londo. Gak lega gak lilo lek si mancik nang ngone bumi Batavia. Lho, si Pitung bakal mateni wong Londo. Bangsat kurang ajar.
londo wis gak kenit diampuni. Mateni wong tuane pacar. Aku bakal bales. Bapak ibu Ciomek dibunuh kalau londo. Kang Pitung. Ya apa kabarmu? Ketiwasan Kang. Ketiwasan sing ya apa? Bapake ambek ibu Ciomek dipateni karo londo. Kok aceng barek Cik Mary. Dipateni londo perkarane apa? Aku gak ngerti Kang. Kapak-kapakno Kang, aku gak terima. Kudu balas dendam Kang. Aku dhewe sadurunge budal berjuang pamitan barek kok acong. Mbok menawa nek ana si Pitung nang gone omahe wong londo kate takok si Pitung parane nang ndi. Tak kongkon jawab gak ono mula gak karo iku. Berarti ya krono iku Kang. Wis ngene ae, kapak-kapakno kok acong barek Cik Mary ku yo rewang-rewange aku anggone berjuang. Ya Mula dina iki ayo disepakati nek Pitung barek Pitang gak bakal nerimakno mancike wong londo nambune Budi Bapak. iya Kang, ayo ditumpas Kang. Ayo budal. Ayo. Awakmu lho mlaku kaya lemes. Sapa sing gak lemes e, Pak? Sampeyan apa gak kudu mulai Bang Pitung karepe dihukum gantung? Aku ngerti. Nek Pitung iki jange dihukum gantung. Lah nek mbok rewangi sedih, mbok rewangi sumpek, aku karo aku gak ikhtiar. Terus apa nasib Pitung iki lho? Bojo lho, Pak. Mangkane iku. Wis ngene ae. Timbangane awak dhewe iki nggo tengah embong. Sedih wong loro iya sing ngerti. Lah sing gak ngerti delokon Rabiah. Ditinggal Pitung jange digantung malah enak-enakan. Ning alun-alun rame wong delok Pitung ngajenge digantung. Ya apa rasane atiku lek nyawang bojoku kaya ngono sih, Pak. Ngene ae. Sing enak ayo dinyatakno. Pitung temen jange digantung apa ora? Ayo amben toko-toko loro. Ayo. Aku gak bakal nrimano oleh wong londo mancik nang Budi Batavia. Ayo maju nek papan mangan kene. Dan kamu Pitung, saya minta hati-hati. Saya mau ye menyerah sama Ek. Nyerah nang gone dapur-dapuramu kabeh. Ngertenono. Si Pitung arek Betawi. Gak bakal mundur sak jangka ngadepi londo-londo ke dapuramu kabeh. Pitung, kalau ye tidak mau menyerah, ye tahu itu istri ye dalam penguasaan Ek bisa perintahkan kopral-kopral untuk bunuh Bangsat. istri. Sing diurusan iku aku, dudu bojoku. Licik. Terserah apapun kamu pikir, yang penting Ek mau hari ini juga ye harus menyerah. Tapi lek si Pitung wis mbok cekel, bojoku ya apa? Itu nanti bisa kita pertimbangkan. Gak iso. Nek aku wis mbok cekel, bojoku ya tokno. Gampang. Ek bisa perintahkan sama kopral-kopral. Begitu kopral?
Tangkap itu si Pitung. Ya Pitang. Dina iki krungu kabar Kang Pitung dicekel karo Londo. Kang Pitung dicekel karo Londo gara-gara belani bangsane, belani rakyate. Rakyat Jawa diinjak-injak karo Londo. Ya uga belani wong tuamu sing dipateni. Aku krungu kabar dina iki Kang Pitung kate dihukum gantung. Ayo Rono, aja sampe Kang Pitung iki dihukum gantung. Kamu si Pitung, karena dengan berbagai macam kesalahanmu, hari ini kamu akan dihukum gantung. Ha? Abang. Kenapa seperti ini tuh Bang? Rafia, aku meminta maaf kepadamu. Maafkan jika perjuanganku melibatkan dirimu. Aku gak apa-apa Bang. Asal ibu Jawa merdeka, aku siap kehilanganmu Bang. Aku meminta doamu di penghujung kematianku. Aku berharap seluruh rakyat mempunyai sifat yang sama seperti aku, si Pitung anak Betawi. Dan doakan aku agar aku diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup! Rafia, di ambang pintu kematian suamimu si Pitung, maka aku ingin dengar pesan apa yang kau sampaikan sama Pitung. Bang Pitung, meskipun pada akhirnya aku menjanda, tapi dengan bangga aku katakan padamu, aku bangga menjadi janda seorang pahlawan bagi bumi ini. Berdok mas anjing Jawa, minggir! Jenderal dan saudara, Siap, Jenderal. beri hitungan akan ditembak sebelum digantung. Siap begitu. Siaga tembak, Jenderal. Dan Aku jadi paten ya, Bu. Coy ya, cepuran ya. Aduh. Gak, aku gak, sumpah, aku gak melok aku. Kon mateni wong pribumi sing pira? Aku gak melok, sumpah. Cuk. Kon gak melo-melo kok gawe klambi Londo. Aku epo-epo. Berarti kon asli wong Betawi. Aku wong Betawi. Sumpah. Copot klambimu. Aduh, dipateni aku ya. Copot. Yo. Wes cepet. Celonoe. Kalau cepet pisan. Tonton barang. Mangga katokan aku we. Saya pak kentok aku mang. Wis ngene. Nanti copot.
katokan. Ya katokan ya. Ojo dipateni ya, sumpah ojo ya. Aku kancamu sumpah. Aku kancamu. Aku ya kancamu ya. Ojo sampai dibaleni maneh ngatuk nanggone londo gak merjuangno Bumi Pertiwi. Iya. Ngerti kon? Iya ngerti. Kon dijak ngomong gak ngono mripat kaplok iki kapok. Saya sepatuan iki lho, Bos. Wis. Nek ngono bali obongen kabeh bekas-bekas londo iki. Wis. Dadi wong pribumi sing apik, Iya ya. sing duwe pendirian. Cepat. Ojo gampang ngatur. Nggih. Ayo nang mulih. Nggih, suwun. Gowon goblok. Hei. Gawakno ngono rek. Ayo. Gawakno ngono gak gelem ah. Cepat. Suwun ya. Pitang. Iya, Kang. Terafiah. Ketahuilah bahwasannya perjuangan ini bukan adalah perjuangan yang terakhir. Akan tetapi ini adalah awal daripada perjuangan. Maka dari itu, agar sebagai pengingat di bangsa Indonesia, ini bisa dinamakan Si Pitung Banteng Betawi. Mekaten kula wau cerita Si Pitung Banteng Betawi dari warga Ludruk Butiwijaya.